oh, tarik banter ya. Kena iki lho. Cokot iki teh. Heeh. Radiator. Iya, Mas. Selar. Umpan. Iki selar ya? Iki selar. Ya kenanya? Buanter ya? Wow, wes. Tompel. Mbak. Iya, tompel. Oh, tombak. Iki digur laporan kene kena iki. Ini tak pancing rana apa? Masa kok ora lupa. Nah, enggak ya lapet di sitak tompel sitak tak. Tompel sikak ngene. Terlalu ya. Heeh, entar jeru. Mari gak kerasan. Pikir kayaknya lagi pikirin karang. Sekarang. Tapi wak sak mene-mene iku malam apa rengki. Enggak jelas. Apalane ngono kok. Luar. Lu ada apa? Oh, mau wajar mau. Yo. Wes. Aku dek mau tak kira iwak ternyata ora iku ngisoran. Dingin. Muak. Kok. Tek. Tapi ono rupane PMR ngono. Dan sebenarnya gono. Sing kawan putih ya, enggak jejere. Jarak pirang? Iya. Iya. Kalau putih pancing yo. Maaf ya. Sik sabar. Benakno sisan mobil. Dah. Kayak anak citi. Mau untuk solar, Bang. Ono? Ngeri deh. Tompel ya. Aduh. Hati-hati, Mas. Iya. 9 ya? Heeh. Gede. Hmm. Gede.
Bahaya kono ane gosok. Tompel ya. Jajan. Tak kontrak untuk selar cilik mah. Duh, anak badung aku. Iya. Lumayan. Nah lho, cowok itu balik neh. Mbak. Oh, aku diinginane dak nek kene. Full kuat. Bawa aku. Jig spoon bisa. Desarane ana teh. Iku nganu apa jenenge? Baronang. Baronang. Tapi dek ono ngene gitu. Ono. Ini sebutan iki ya. Heeh. Wang uang. Gua ora ya. Terus pun jajal saya. Iya. Ya? Apa? Teri ini waki ya? Oh teri? Teri. Terus Mas Pian strike. Ajar Yan. Ajar. Wes. LB.
Yo aku mau kecantol lah. Langsung anu gini. Nancep. Tapi konoan ku isone mau gue talang-talang kok. Anu enggak gelem. Enggak gelem, bodoh. Bisa ono nahan, gue cantol mau. Ora dulu gawe mek loro ya, Mas. Ya wis. Aku ku carry ono siji nang omah. Ora, Mas. Nek pemane kok nganu ya, tek-tek ada. Mungkin tak lapane. Kete sih. Maksudnya kita Udah talang-talang. Ini pasti cokot. Cokot ya. Baru nang kata. Makan. Nek cedhik yo kok kreng malah pino ya. Kerang ya kudu rondo cedhikne. Gak nyandak. Mau nyobok dulu. Gede. Kok. Kan tek ini bilang kali dia. Oh iya nyogok. Tet. Mana sih? Oh sih boy. Mas Pian. Tanggane Mas Pion. Wih. Toda apa? Diangkat sama Mas Pion. Dia. Mas Pion diangkat. Kok tengiri ya tok. Mak. Ora ngeri, ora apa-apa. Toda. Sangar diangkat ae. Tidak apa-apa. Gede ono. Mayan niku Yan. Iya. Mas Pion dapat toda. Enak ya? Wah, enak ah. Gitu ya. Ini ya. Nek ora kena sikelem. Soalnya landep banget. Mas Pion dapat toda lagi. Ini